Sabejat-bejate aku. Durung tahu aku ngajari kowe tumindak Allah. Durung tahu aku ki mulang kowe dadi wong biyangsyat. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Aku wis besat rene Bapak. Wis wirang aku. Wis ngisen-ngisen ke aku. Jare tak pakai. Ampun, Pak. Ampun. Ampun. Saiki wis dewasa. Kowe wis gede. Ayo. Senggel karo Bapak. Senggel karo Bapak. Ayo. Ayo senggel karo Bapak. Mboten, Pak. Kula mboten wani, Pak. Kowe iki karo kanca-kancamu nalika tawuran lagi mlebu dhewe sak gunung anakan. Ngopo kowe? Tantang senggel. Hatimu dadi sak menir. Pengecut. Pengecut kowe. Ayo, ayo, Gelut. Ayo, Gelut. Ayo, Gelut. Aja geger ning kene to. Wah, gagal ki. Kowe ndak tak metu jarang ya ngopo to, Is. Lagi madu ngapa to? Lah wong arep gawe video malah kowe nongol to, Is. Walah, ki mau ngomong acting tok to. Ora, Mbak. Sampeyan kok gelem-gelemen lagi kokon nek kabul. Lah wong aku ki mau lewat, terus diceluk, ya aku iso ngelak to, Is. Ora kok ndak acting karo video barangnya. Apa to, Mbak? Jarine arep dikirim gue melu audisi film. Lah sing arep melu film sapa to, Mbak? Nek kabul ki mau lho. Walah. Ini arep niat lho video iki ya, Mbak yo. Ning lapangan apa ning kali ngono lho, Mbak. Sing ora rame wong. Nah, ngawang iki mau tutupan lho, Is. Kan dikirane kowe yo ora enek omah to. Terus ki mau nunggu to, Mbak? Hanggo. Is, tak nunggu Mbak nasi. Kowe wis besat raine Bapak. Wis kawirang aku. Gawe aku isen. Dulu tak apa kowe iki. Dulu tak apa kowe iki. Ampun, Pak. Ampun. Saiki kowe wis gede. Kowe wis dewasa. Gelut karo Bapak. Gelut karo Bapak. Gelut. Ayo gelut. Bel. Nek anak saleh mboten kandhane sing apik. Ora kok malah dijagluk kok ngono kuwi. Wah, malah dipisah. Iki piye to, Ndra? Wong arepane wong gelut kok malah di video. Haru masane iki film action ngono apa piye? Iki wae acting lho, Bi. Piye? Acting kowe. Kowe acting karo Rai padha wae. Padha piye? Marake wong anyel. Lah. Kula gunanya rek. Akeh gangguane ning kene iki. Iki pun saya, Om. Apik piye to? Om papimu lewat yo kesoteng ngono apik piye? Papi so terpengaruh. Berarti actingnya jenengan kalih Mas Tegar pun sukses. Nah, nek menurut kula, Pak, iki mungkin bakal dadi spektakuler. Spektakuler. Dadi rasa dibaleni. Boten sah. Video niki mawon sedulur. Aku ora marem iki. Yo baleni yo. Wah, ya kelakon ngendake klambi telu no. Lah wong jenengan ini kuwi kula boten nggih perasaan kok. Ampun, Pak. Ampun. Saiki kowe wis gede. Kowe wis dewasa. Ayo gelut. Ayo gelut karo Bapak. Boten, Pak. Kula boten wani. Apa kae? Kowe iki anggere tawuran karo kanca-kancamu kuwi atimu sak gunung anakan gedhe. Ning apa bareng tak tantang senggel ngene iki malah atimu dadi ciut. Pengecut kowe. Ampun. Berhasil iki. Ora ana sing ganggu. Oh, aku durung kerekam ile. Wah, durung kerekam ile kita ada dia. Wah, klambi bapakku kelakon dadi tumbal iki. Pak, kayak kabel kayak piye? Lah nopo to, Bu? Kabel kae lho. Nesu karo anake. Anake dikamlengi. Pareng gureteng. Acting piye to? Wong kae nganti tegale dicengkiweng lho klambine. Pak RT niku sampe mboten peka, Bu. Kula lapori masalah Mas Dene tanggepane anyep malah.
malah guyu. Iki salin suwe mentol. Golek klambi sing elek, Pak. Ora urung kowe ya usak meneh. Le. Aku njaluk tulung. Lapa Om? Aku karo Mas Tegar kuwi tak acting sik. Lah, iki tulung videonen lho. Videone mungkin mawon nggih Om. Kula tak survei jenengan riyen. Survei apa? Survei pemikiran publik. Soalnya enek wae kuwi. Ini. Aku tulung videonen sik. Nah, bar kuwi lagi survei piye? Menarik ora? Ya pun survei riyen Om. Mboten kurang nggih pun. Kula tak survei liyane. Yo. As. Sing mendasari kalian melakukan survei iki apa? Mas Elon. Elon sapa? Anu Om. Elon Mas. Orang terkaya di dunia ini lho. Mas Elon Mas ta. Ayo jauh piye ta, Jo? Elon Mas kok. Lumuk nih gitu Mas. Lah maksud surveimu ki apa? Elon Musk itu lah orang terkaya di dunia toh Om. Terus? Lah survei kula niki dalam rangka goleki wong sing ten kampung riwil niki bisa terkaya, bisa terpandai, bisa terpopuler, bisa terlucu, dan yang lainnya. Mas. Kamu juga tipe itu tak, Jo? Masih guna saja aja. Dewi. Sampeyan ki jeneng ganggu tok, Pak. Iki masalah gawat lho, Pak. Pak, sampeyan ki kebangetan tenan lho. Sampeyan ki ketua RT lho. Lapori masalah gawe kok manggu-manggu tok. Kalian iki lho perkara kaya ngene iki aja ditanggepi serius. Pun apik awake dhewe lapor polisi mawon. Anggap kaya diranggo RT. Bisa ya, Mas? Duduk, linggis. Wingko, nek iki tak belakake, mesti do kisinan. Lah pertanyaanmu ki apa wae to? Pertanyaan pertama, Ah, apa yang Anda pikirkan ketika sedang sendirian di rumah? main film. Oke. Pertanyaan kedua, apa yang Anda lakukan ketika Anda lapar, tapi makanan di rumah sudah habis? Surveimu ki pertanyaannya ora bobot belas to, Le. Ini perbandinganmu ku Elon Musk lho. Ya aku dulu pertanyaannya nopo? Ya sing berbobot no. Elon Musk ki wong visioner. Kuwi ngejak wong-wong itu piknik tekan planet Mars kok. Padahal ora harus kejiangan. Langgih, pertanyaan sing berbobot niku kaya piye? Kula mang takoni. Ya, ini. Apa yang akan Anda lakukan jika sudah mendarat di bulan? Nek ning bulan aku ada rencana Om. Aku nek ning matahari sisan, aku mah ada rencana. Ya, elok tenan. Nah, yang wis kelakon tekan matahari, pun duwe rencana. Guru kata karo kambing. Nah, itu tuh emosial. Nekat guyu.
nalika kowe tawuran karo kanca-kancamu atimu gedene sak gunung anakan. Lah ngopo? Enggak katang senggel iki. Atimu dadi wong sak menir. Cuk. Kabeh karepe piye to? Sok anake dhewe kok malah dicengkiweng kaya ngono. Ayo gelem. Wah, kok iki bahaya iki. Aja nguyang-nguyang sik. Lah kae kabul kae piye? Alah, kabul iki gorekting lho, Bu. Wong kok senane nyimpulke ngono kuwi to. Wong anake nganti dicengkiwing lho klambine. Bu, si Tegar, anake kabul, kuwi lak arep melu audisi film. Lah, kuwi kudu ngirimke video acting ngono lho. Aku ngerti mergo ngopo. Mau kabul njaluk tulung aku ning aku wegah. Nek acting kok kaya tenanan ngono. Lah wong kabul iki pinter acting lho, Bu. Pak RT. Wah, geger niki, Pak. Kabul ngajar anake, Pak. Lapuri kok malah dok guyu piye toh? Aku mau ya keneng prank kaya kowe ngono kuwi, Gang. Walah. Dadi kabel iki nggo acting to niku wau. Wedhus. Luas kula teratapan e. Nalika kowe tawuran karo kanca-kancamu atimu kuwi gedene sak gunung anakan. Ane ngopo? Enggak katang senggel. Atimu ki dadi wong sak menir. Pengecut. Ngerti sore-sore malah isih acting wae lho, Bul. Kowe saiki wis gedhe. Kowe iki saiki wis dewasa. Ayo, senggel karo papa. Senggel karo papa. Kayak iki lakon apa ta, Bul?